rawuh Mas Dodo. Sugeng rawuh niki ketua Pak Kumas Korcam Lumbir Pak Wahyu Widodo alias Bapak Carikek. Sanda apa? Ya bener. Oh, ya bener. Ya bener. Sanda pangan tele. Thank you.
mas reklunge garot cerit siji bang dae norot janur gunung sakolon bajar patoma Tanjung Melati mah.
bojone aku sawelake ola dumong kaca warna
mekon, mekan mekon, ana sing tuwe badai ijo
Bagus kasih kakanek.
bumi. Sopeng ngom, ikan debo jone anggung.
sawang lanang lan wadon si pengantin manis esemeng kelo semone gawe bunga madang Malu.
bareng peneng jaluk maning maneman tinarung sang balolo tinarung sang watu nemu te kamaru sing nang sor tekeol maning maneman es gosro cangkir gading es gosro Balolok tibane miring Wakul kayung Sepone pada pengaron Maneman kapanane Ketemu ada dewekan Tiga londong Kerowong alani bajing Maneman tenarung sang Waktu lewong di kamar semua awak kek satu kliwon manis maneman tereng marem wong sanang kurang rempoke pati nakang kape babal kape tantari maneman jajan anak wong Gus pun kebabalan Seruk lagi Semangka Bicini merecang Maneman Sudah doli Wang senang Burung ulati Senang mendung Dicoplok Sangkangi baik Maneman Ayo soten Orawani pada Senur gunung sekolah bajar patoman Kati ngaren wong bagus kisi tekane Turi rawa kelentang kebang goyantik Kurandangan kelentang singe maning Klasa janur klasane wong baragawe Klasa janur klasane wong baragawe Menur tanjeng melati magare gelung Nini sosik kowe
Bayra, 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 kembangnya
Nggih, mekaten kula wau. Acara lubar luar saking Bapak Royat kanggenipun anglubaripun jarna kaplehet dipun sampun dipun lubari pangandikanipun. Dene bilih kathah wonten kekiranganipun kula nyuwun abungi samudra pangapunten. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saja nyerang pecik sun matasi niman janur gunung maniman janur gunung sekelon banjar patoman kone kusing nyambut gawe konis sore sore merama sore sore pada nutur kembang urita kone maneman ora eman dalan sepur tilun sati ajur mumur ditek ati kone sore sore merama sore sore tur kembang kurita sekir nyading alolok tibane miring alaiya alaiya iya iya kone gawe gonis sore sore merama sore sore pandan utur kembang kurita kone maneman ora eman ora foto kae kae foto kusing nyambut gawe wong manis sore sore merama sore sore tur kembang kurita lasa ci
Sun Janur Gunung Sekulon Banjar Patoman ambil cengkir jangan dipuntir kalau dipuntir rusak manggarnya anak kurang jangan dipikir dipikir rusak badannya kedang separo baik pengen nyanding orang ngelakon terima nyewang potone baik awang-awang si mega mendung naik renggiling nasi sika teka nyawang ala teka nembung kalingan karo becika Janur Gunung Sekulon Banjar Patoman Kadingaren ala kadingaren Bagus kasih akane Iya terus Manor Tanjung Melati Megare Galung
suket latar jalo laje yut godonge alah pedot ayo aja dengki wong urip tunggal sabumi iya terus lanjut waktu kayu cepok newada bengi aron saben bengi nyawa biung anu apa gue alah ngalor kae ngalor layu ngalor yen memajang amung karot janur kuning suaranya alah anu kayak baterainya hanyar oh baterainya tambah ngecas ya kah aja aja ngomongnya bareng nyata aja ngomongnya bareng nyata isin karo wong karang anyar kembang wae wata gono oh pacitan sarwi panas utan
panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Panas ngati. Panas ngati, aling aling, capek gunung. Sono kakungan reyok prasojo gawe gembira. Wadon sarto life.
loro lapa hei it ae Jaman perjuang, tanah biar tak openi. Oh man.